yo ci ro lu tatos maraske seluku bada yo ci ro lu Sloko bata elo sira yang solo oleh payung monto cincin lolote swati ore boleh aku ci ro lu Sluku pada elo siro yang solo oleh payung monto mantan tilo bano ganti orang aku pak mesti kota Cirolu Buaranggono Cirolu yuk titik yo yo Cirolu wong kenceng kok Cirolu Jas. ayo Cirolu kono sing kenceng kene kenduk ya titik yo sluku bato yang kalau oleh payung maju itu dino kasih yo ibu Waranggono Cirolu sluku bato Cili beca aku dimi agak dimi agak dumu kita untuk yo Rano sing iso iki. ora ana sing titik yo Baleni Kang. baleni tenan kok iki anggon wong kidulan omong gelang ngono do Kentuk Kang. Sluku bato elo sira menyang solo oleh payung monto mak jengkilo Cino mati ora obah nek obah modeni bocah nek orek golek duit dondong apa salah buku cilik-cilik ngandong apa beda pelaku dimi agak dimi gitel yo titik Sidene dites. Mbak mau nikah aku kok tenang titik yo nih titik gitu kowe aja mlekoto wong lho Gang ora kok tenan kok aku ora seneng mlekoto kok ya yo titik tenan kok lek ditampil kowe ayo Monica ayo opo ramangke susu leren barang kayak iya warna anak wis leren rak kepenak bar leren ngopi kan ngopi mulai rak yo ngono ya oh Cirolu dados lagi. Opo malah kita dikidul lanang dikidul. Apa nang kidul ngebok ngono apa?